sip. Oh, 加油冠. Mati aku. Dia hong China. Iku Mandarin apa Cina? Nggih Mandarin iku nggih Cina. Oh, padha ya. Wes ra mudeng. Goblok kowe. Oh, I knew. 我爱你，我不爱你。啊，不，你不。我和你，我这个的，现在我很对你很失望，我很鸟。becek ke titik ala ketara. 我很你。kopi ireng karo kopi susu bedane apa? Bedane kopi ireng karo kopi susu. Nek kopi ireng sak gelas ireng kabeh, Mas. Tapi nek kopi susu, irenge mung sithik. Bek, sik. Aku rung nyantol. Kopi ireng karo kopi susu. Iya. Nek kopi ireng, wis sak gelas ireng kabeh. Ireng kabeh nek kopi susu, irenge mung sithik, Mas. Oh. Nyenil ngono lho. Sik kuwi apa? Kopi susu. Kok iso nyenil sithik lho? Lah kan apa kopine ketutan ning gelas ketok nyenil ngono. Oh, susune sing akeh. Piye to sampeyan? Wah, ora pengalaman. Rusuh kowe. Ora rusuh mati urung paham. Bedane apa sayang anak karo sayang bojo? Bedane sayang anak karo sayang bojo. Heeh. Nek sayang anak, anake pas dolanan, jelalah kok katoke mlorot. Langsung diceluk, "Eh, Nduk, Nduk, katoke mlorot lho," terus diunjukne. Oh, wis sayang anak. Sayang anak. Lah nek sayang bojo, Mas? Pamane bojone katoke mlorot. Heeh, bojone terus. Ya, ya wis katoke dilorotne pisan kok. Rumangsaku. Masyarakat ingkang mapan wonten ing Winang, heeh. Awake dhewe sowan rene ora ijen. Ora ijen. Iya. Ning uga nganti para kadang bintang tamu, contone sedulurku tuwa. Ya kuwi saka Ngawi Mas Yudo Bakia uga rawuh. Wo ngono, heeh. Ya diaturi munggah ana ing pepanggungan supaya ikut andil untuk memeriahkan supaya ngregengke Kang Sarto swasana adicara bengi iki ben tambah gayeng ben tambah regeng. Ngono, Nduk. Iya. Monggo Mas Yudo Bakia kula aturi minggah wonten ing pepanggungan sepote aja dipleroki. Wah iya. Mecah marang sepining swasana. Heeh. Monggo Mas Yudo Bakia kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Monggo aja dipleroki. Yo. Budaya alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah Mas Akbar. Inggih Mas Yudo. Dalu punika saged sowan wonten ing Desa Winong. Desa Winong. Wah, luar biasa. Inggih. Antusias masyarakat Winong ini patut diacungi jempol, patut untuk diapresiasi kekompakan dan keguyup rukunannya. Ngaten nggih Mas Yudo. Nanggap wayang dalam rangka bersih desa atau bersih dusun. Nggih. Niki macete, Mas. Oh nggih. Etan mulai saka guyangan macet, kulon pilang kenceng macet, sopir truk kabeh padha mandeg. Wah, iya. Macete mosok adohe nganti tekan semono, Mas. Golek begengkek, Mas. Oh. Tak kira nek nonton wayang. Boten, tapi nggih bar anu terus nonton wayang. Oh, bar. Luar biasa niki. Masyarakat Winong jan hebat. Nggih. Dalam rangka bersih dusun nggih. Leres. Siji bersih dusun, loro peringatan HUT kemerdekaan RI. Nggih. Yang ketelu yaitu memperingati lahirnya wit pelem. Niku loro niku. Kok yo awas ae lho Mas Yudo. Lah niku nggih bangsane urip-uripan sing kudu dihormati. Wong ngaten nggih. Nggih. Awake dhewe sowan ngeten iki nggih matur nuwun untuk segenap panitia dan ugi matur nuwun untuk jajaran perangkat desa. Pangapunten Pak Agus. Nggih. Kula wau kula dandan ning dhuwur nggone Pak Sugeng. Weh. Omahe apik tapi jedenge cuwilik. Jedenge Pak Sugeng niku? Alah jedenge cilik iki katik lawange genek kancinge, Mas. Katik sampean ngerti to ibu-ibu muasa sak menombane? Nggih. Akhire aku keblet pipis to. Ning jedeng genek lawange sikilku sing tengene nyengkal lawang ngene. Nganti kaya ngono kuwi. Nggih, kuwi nek lanang iso, lah nek wedok pran jlembret kabeh ne.
rumah saku kok alhamdulillah niki guyub rukun lho mas nggih kula melu seneng kula melu bombong bisa silaturahmi karo warga untuk yang desa Winong Winong penjenengan wau ngarep pun ngomong nggih desa Winong itu terdiri dari 4 dusun ya RW ne 13 RT ne 43 jumlah penduduk 7000 rondone 320 nganti detail kaya ngono kuwi Mas. Lho sensus, Pak. Oh, sensus penduduk. Penduduk malah niki kepara Pak Lurah kala wau pun sapet jagong kalau kula. Pripun Pak Lurah? Catur netra wawan pengandikan. Mas Yudha dawuh Pak Lurah, niki insyaallah ora sah ngenteni setahun. Nggih. Sampean cukup rong sasi tak tanggap le wayang Mas Akbar kanggo masyarakat Desa Winong. Tepuk tangan Bapak Ibu. Iki tenan apa ora? Alah tenan, Mas. Rencana rong sasingkas sampean arek ditanggap dalam rangka panen entung. Masya Allah, wayangan dalam rangka panen entung, Pak. Panen entung iki maksudane nanggap wayang. Lho, wong Winong wong sugih kok padano sampeyan. Ha wong bersih desa ngeten iki alah-alah nopo to, Mas? Mas bersih desa iki kanggone Pak Lurah gebrese lunas. Wah, iya. Gebrese lunas, gebrese lunas masyarakat Sementen katae. Ora ya bombong, ora ya seneng sebagai lurah. Nggih. Sampean sebagai dalang ditanggap ya melu seneng. Melu seneng, Mas. Kula dagelan ya melu seneng. Wah, aku iki dadi dagelan ya lagek bengi iki, Mas. Nyapa? Ngalor ngidul tutne Linmas. Hansip ngiwonengen sing roh kalau dagelane teko sing gak ngerti prakelo malinge kecekel. Wis saking mengamankan dan menghormati sampeyan sebagai bintang tamu pada malam hari ini. Ha menghormati ya menghormati ning ya papan gawa empan. Awake dhewe karo masyarakat mriki pun seduluran kok. Nggih leres Mas. Masyarakat Winong niku pun mboten kula anggap sinten-sinten. Wis tak anggap dulurku dhewe dadi bengi iki ora semata-mata golek duit. Dadi nek kon milih dulur karo duit, aku ya tetep milih. Gini ya paham wong-wong iki. Ya ora Mas, tepene tali silaturahmi. Silaturahmi, silat niku sambung rahim niku kasih sayang. Peteke nyambung kasih sayang, nyambung pas seduluran ngraketke kekadangan. Nggih. Wong niki bersih desa nuwun sewu lho Mas. Kados pundi Mas? Bersih desa niku tata lair lak niki namung hiburan. Nggih. Tapi esensinya, tapi hikmahe. Hikmahnya. Wong bersih desa niku ngresiki jiwane, lair lan batine supaya ora ana suker sakit. Leres. Adoh saka memolo, adoh saka sukerto, caketo ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga Minong. Muga-muga panjang umure Allahumma. Amin. Akeh rezekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Amin. Lunas utange Allahumma. Las ke mekare gung lunas Mas Kaiter. Amine banter. Mosok mekar barang. Lamine ketara ban, apa ki banter nek muni amin. Bersih desa niku nek wonten hadise nggih wonten Mas. Dalilnya ada Mas. Ananda fatu minal iman. Kebersihan sebagian daripada iman. Wong reresik niku sak pirangan saka iman. Mulane dadi wong niku kudu resikan. Kulo mauludin yuladul alal fitrah. Artinya ibarate kaya bayi sing lahir dalam keadaan suci. Nggih. Lah sampean kula bedheki gak ngerti. Napa lho Mas? Sebabe apa? Heeh. Bayi lahir kae kok mesti tangane gegem. Ayo mergo durung kuat bocelane. Aduh aduh pengalaman rendah sampean ya. Mergo bayi kuwi lambange mergo bayi kuwi lambange isih pengin gegem jagat sak isine. Alah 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 salah Mas. Ya mergo urung iso mbekar. Aduh aduh ra iso. Sebabe apa bayi lahir kok tangane gegem? Sebabe apa Mas Ido? Nek tangane mbekar ngrusak dalane mboke iki lho. Iya nyantol-nyantol. Iya ta pripun sampean ilmiah Mas? Ilmiah. Nganggo logika. Iya iya. Lah sampean gak ngerti sampean. Piye-piye Mas? Sebabe apa bayi lahir kok mesti metu rambute? Nah iki. Bayi lahir kok mesti metu rambute? Ayo fitrah manusia. Alah fitrah ya apa zakat? Duh. Maksudnya kodratnya takdirnya manusia. Kan kodrat barangnya apa lo rambut kok gawe kodrat. Duh. Ya toh bayi lahir menungso jangkepin yang nganggo rambut. Alah ya ora mesti. Duh. Lah apa sebabnya bayi kok lagi lahir kok mesti metu rambut e? Sebab neng jero weteng gak enek tukang potong rambut.
Nek enek tukang cukur mesti dicukur potong mohak Mas, mesti sangar mesti. Ngono. Ngono ribon sampeyan niku. Omong perkara rambut ning wong lair. Rambut lho Mas, rambut niku jarwa dosa ing ngeram barang sing lembut, manggone ning sirah-sirah niku isine darah. Bener. Batuk ngembat barang sing gumatuk, mata ngemot barang sing nyoto. Kuping kaku tur jepiping irung diarani grana, grana tegese segere wis ana. Cangkem dicancang supaya mingkem, janggut dijanjang supaya manggut-manggut. Paham kula Pak? Dan perkara ilmu kasepuan pancen tak akoni Mas. Lho, kula nek ilmu tuwek, kula iki ilmu tuwek Pak. Saking tuweke ning jeding tiba ping papat. Piye-piye kuwi jane tuwa apa setruk jane? Lho, la nek babakan ilmu tuwa nek kula kalih panjenengan nggih moh kalah to Mas. Lah. Lho, nyuwun sewu Mas. Ora kok aku nyombongne diri, nyombongne pribadi. Elek-elek iki aku ki yo SSN sarjana seni kuliah ana ing pedalangan. SSN kok sombong. Kuliah 4 tahun. Aduh, kuliah petang tahun nek kok sombong. Kanca-kanca Astabratan iki minimal SMA, Mas. SMA nggih percaya kok SMA jaman Jepang niki kalih niki lho. Kok iso SMA jaman Jepang. Awang trimo SSN sarjana seni kok sampean sombong niki lho. Lah sampean iki apa? Menempuh pendidikan apa? Titel kula nggih, Mas nggih. Heeh. SH MM. Sarjana hukum magister manajemen. Ah salah Pak. Lho kuwi kok singkatan. Ah kuwi lak singkatane sampean. Nek kula SHMM. SHMM itu sarjana hiburan murah meriah. ITS. Oh, kampus Surabaya ITS? Iya ITS. Institut Teknologi Surabaya. Dudu Mas. Apa lho? ITER Teh Sosro. Seto wicane wi apa kok iso. Lah tapi kan yo sivitas akademikanya boleh diuji. Lah nek masalah nggone bersih desa nuwun sewu lho sebabe apa? Tiap desa kok ngenekke bersih desa ki sebabe napa Mas? Yo kanggo nyukuri kenikmatane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aduh niku biasa umum. Nyukuri panen sing melimpah. Yo nek duwe sawah, lah nek ora lancang sampean. Wong lurah sawahe digadekne kok bengkoke. Sik to. Kenapa setiap desa mengadakan bersih desa ngono to? Nggih. Pertanyaane. Iya, betul. Yo ada hiburan refreshing. Lah hiburane nyapa dadak nganggo bersih ngenteni bersih desa dadak nanggap wayang kulit. Ben dino nyetel YouTube ya wis hiburan, nonton poli ya wis hiburan. Ha. Sik to bengi iki malah goblok ta aku. Kula enak. Iya. Lah sebabe apa saben desa kok mesti mengadakan bersih desa setiap tahunnya? Sebab enek wonge. Nek gak enek wonge gak mungkin Mas nanggap. Sik to. Ya ben desa ya genah enek wonge to Mas. Enek desa sing gak enek wonge. Apa? Bedol desa transmigrasi kae wonge ya kosong. Iya. Pripun sampean? Ora mung enek wonge. Heeh. Enek wonge tok nek gak enek siji iki ya gak gelem nanggap Mas. Apa kuwi? Enek wonge, siji sing penting. Apa? Wonge kudu urip. Oh ya. Siji enek wonge, sing nomor loro urip. Lah urip niku jarwa dosa. Urip itu jarwa dosa apa Mas? Wong menungso urip apa sebabe kok diarani urip? Saka huruf petang perkara. U R I P. U usaha. Oh. Menungso urip iki kudu usaha, kudu budidaya, aja nganti kalah karo kewan, aja nganti kalah karo kodhok. Lho, kok iso kalah karo kodhok lho? Kodhok iso usaha bakul ember karo rokok. Kodhok ngur kewan kok. Lah ora ngerti ker rokok. Ember. Rokok. Ember. Kodhok. Suarane kodhoke pancen kaya ngono kuwi ya. Rokok. Lah iya kan bakul rokok karo ember. Sampean kok ngengkel wong sampean ki wong lho dudu kodhok lho sampean. Iya. Iki ketok goblok mentaku. Menungso niku diwenangake usaha. Usaha. Menungso niku diwenangake budidaya. Semende tanpa budidaya sengara bisa kasembatan. Tekone panjangkah kudu ditekone panjangka kudu dipapak kanthi panjangkah. Wong menungsa urip harus usaha. Yang pertama itu R. Usaha. R. Artinya rukun. Kudu rukun. Aja gegeran, aja gelutan, aja tukar padu. Contone kula kalih bojo kula. Mosok bukan bojomu ora tau padu-padu ngono kuwi. Sori ye.
Ya. Aku ki nek karo bojoku sama sekali gak tahu gegeran, sama sekali gak tahu patut. Ono rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Nggih, ono tembunge lho. Tembunge napa? Padu kuwi malah kembange wong omah-omah lho, Mas. Alah, nggih ora ya marai geger padu kok kembange wong omah-omah. Sampeyan gong tau rabi ngandani wong gerang. Jarene wong-wong kae ngono. Mandak jarene aku ki lho sing wis tau nglakoni. Aku ki lho Mas sing wis tau nglakoni. Iya ya. Lah kok piye? Kok iso ora tau gegeran, ora tau pasu? Sama sekali saya itu enggak pernah gegeran dengan istri saya. Sebabe apa Mas Yudo? Lho piye? Angger nang pasar tak gandeng. Nang toko tak gandeng. Nang rame-rame bakul-bakul tak gandeng. Itu berarti sampean menunjukkan keromantisan sampean dengan istri sampean. Romantis apa? Lah ning ditindi digandeng kok. Angger tak col ning jimuke apa-apa lho Mas iki aku. Dompet ngantek kodol-kodol kok iso. Wah, yo kere wi tunggale. Tapi kan itu menanamkan jiwa kesetiaan. Rukun dengan seorang istri, akhirnya rukun dengan lingkungan dan rukun dengan masyarakat. R yang kedua itu. R. Nuwun sewu, rukun. Saiki nek ngomong-ngomong masalah rukun. Boleh? Sampean tahun duwe pacar ora? Yo tahu yo wong ora lo jujur ae lo ki aku yo sampean tau duwe pacar ora yo tanem duwe yo tenane yo tau solan salin alah penjajahan masa aku curiga watake sampean pacare ganteng-ganteng ngatan ngawur yo ora yo normal kok yo sampean tau duwe pacar heeh gegeran yo tahu yo tahu no padune yo tahu wadu tahu sik aku takok sampean duwe pacar cah sekolah tahu tahu no yo cah sekolah pacarane cah sekolah no oh iya lah nek duwe pacar sinden tahu ora yo tahu wong seniman yo ning diparane yo panggah tahu mesti nyedaki sinden kok ora tahu krungu to aku kowe duwe pacar sinden ora tahu krungu mosok lho ora tahu krungu blas yo yo biyen to Mas yo biyen dan hubungane to apa yo terus diumbar oh biyen biyen jaman cilikane Pak Barok iki pancen sik to cilikane Pak Barok iki bapakku kowe wis cilikane Pak Barok aku yo durung lahir no lho Pak Barok karo sampean tuwek ndi yo tuwek Pak Barok wong ipakku kok lah kok wajahe kaya tuwek sampean Pak Barok kecik imut kok ya anger topine dicopot nang ketok glowing rumangsaku kok sampean tahun duwe pacar duwe ya tahu gegeran tahu gegeran ya tahu padu padu tahu Mas aduh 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 sampean ki gak ngerti resepe piye supaya rumah tangga pacaran ora padu takok karo ingsun iki lho ya wis biasa nek masalah nggon percintaan masalah katresnan bab kasih sayang takok karo ahline oh ahline sampean lho pripun to Pak Lurah kancaku mbiyen nom-nomane wakal ning guyangan gak uli-ulian karo iso Pak Lurah tekan sobo guyangan bareng lho maksudnya survei keadaan lokasi betul sampean pengen duwe pacar sing gak bendino ora padu carane piye Mas kene resep ora ketang sithik Mas tenan lho ya tenan tapi engko mbok cakne tak cakne tenan Mas golek pacar sing bisu sik to ora tau omong-omongan ora tau sik iki tak urus tak dibawake Mas oke silakan didewekne lah nek bisu lho nek ngejake omong-omongan piye basa isyarat pripun sampean nganggo basa isyarat bisu lak kene lainnya kan tidak lah apa iso romantis Mas upamane alah alah bisu gampang pengen apa upamane upamane pengen tuku cincin wis gampang ae rasah cincin sik apa upamane pengen adus ngene pengen adus pengen adus ya piye Mas upamane ngode pengen adus pengen adus upamane pengen adus upamane upamane sampean bojone aku sing lanang wis wedok ya wis sing wedok ta ya ampun ya aku ngene dadi wedok aku gampang metengan lho hei ya ya aku mau sing wedok. Sampean wedok. Kan sampean bisu. Bisu. Lho bisu omong lho. Urung awet tok. Oh wis. Ya ya. Eh sampean wedok, aku sing lanang ya, pamane. Dik. Dik. Anak-anak padha nang ndi? Wingi wis masak apa urung? Wis masak apa urung aku mbok masakne apa? Nek iki dudu wong bisu iki jelas wong cengoh nek iki. Angel Mas, angel duwe pacar bisu iki angel. Aku iso, pamane sampean pacar kula, aku pacare pengen adus. Heeh. Dik. Heeh.
Oh, wingi niki adus. Adus. Oh. Pengen mangan. Mangan, mau nih mangan piye, Mas? Dek. Oh, bahasa isyarat ngene iki wis genah ya, Mas. Bahasa isyarat. Oh, iya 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 iya. Dek. Heeh. Pengin minum. Ngawur, ngawur. Apa wi? Dur sosono. Ngombe. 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 Ini ngombe, Mas. Ya sampean iku. Pengen apa neh? Omane pengen apa ya? Pengen ditukokne barang-barang. Boleh. Omane tukokne klambi sik e. Klambi. Oh, sirae. Heeh, heeh, heeh. Heeh. Lah iki direndo. Wah, klambine sing direndo. Klambine direndo. Wong wedok kok kemo ayu kok iso. Upama pengin tuku kalung, kalung. Gampang. Heeh. Heeh. Wah, kok anggo ngene berange lho. Oh ya kaya wong gantung malah. Iki kalung, kalung, kalung. Terus terakhir ali-ali upamane pengin ali-ali. Alah, ali-ali ya iso. Gampang, Mas. Lah ali-ali piye lho? Lah nek kalung kan ngene. Heeh, heeh. Heeh. Ali-ali ya beda to nek karo kalung. Nek ali-ali kalung kan ngene. Heeh. Nek ali-ali beda karo gelang. Sik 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 sik. Aku teko kuwi ali-ali. Lah iya, meng nek tuku klambi nak ngene. Ngene. Heeh. Wis paham. Paham, paham. Terus nek tuku kalung ngene. Kalung ngene. Wis paham. Paham. Lah saiki nek pengen ngode bahasa isyarat pengen ali-ali. Nek tuku klambi ngene, Mas. Tuku klambi ngene lho. Ora-ora klambi, ora kalung. Lah napa? Nek pengen tuku ali-ali, cincin. Nek Mas tak omong yo aja mbok omongne wong-wong ya. Iya, ora-ora. Eh, wong-wong madhep rene sik. Heh. Eh, piapa? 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 Tuku ali-ali. Oh, tuku ali-ali. Ali-ali ngeten. Jajan ya beda, Mas. Jajane nang restoran umpamane. Nang restoran. Pesen-pesen panganan. Iya. Umpan ana ngono to kaya kae. Iya, iya. Iya, iya. Iya. Umpama pesen, umpama pesen panganan. Iya. Heeh. Ya isa. Lah nek bisu ora iso apa-apa piye? Lho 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 kan iso gambar, Mas. Oh, wong bisu tetep iso gambar ya? Bisu iso gambar. Mas ora iso nulis kan iso gambar. Upama pengen makan nasi goreng, Mas Yudo. Nasi goreng gambar sego nil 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 ngisor ke iwajan. Wong paham nek kuwi artuku sego goreng. Sego goreng. Okay. Oh, terus upama pengen ayam goreng. Ayam goreng gambar pitik ngisor ke iwajan. Wong paham niku ayam goreng. Kuwi nek bar maam terus mesti seret pengen unjukan. Oke, okay. Ujukan terus pengen umpamane ngombene kopi. Ngombe kopi. Gelas sret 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 kene digambar ireng. Wong wis paham niku ngombe kopi. Oh, kopi. Teh. Teh sret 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 kene gambar coklat. Ngombe teh. Saiki nek wedang susu. Lah dalah iki lho. Piye-piye, Mas? Nek pengen wedang susu, kopi wis cetha, teh wis cetha. Teh jelas jelas. Dari saiki pengen ujukan wedang susu. Gampang, Mas. Heeh, piye? Rasah digambar. Lho, kok rasah digambar wong bisu kok. Pelayane diceluk. Celuk terus, Mbak. Aku arep pesen. Ih, ngono. Langsung, Mas. Kuwi jenenge pelecehan seksual, enggak boleh itu. Mboten iki sampean apa ngerti bedane apa ki kopi ireng karo kopi susu? Kopi ireng karo kopi susu. Nek kopi ireng kan kopi murni, nek kopi susu ya dicampur susu. Aduh, urung pengalaman sampean umure jenom ya mesti. Urung tau ning guyangan ki. Sik to. Ya beda no kopi ireng iki kopi ya pahit nek kopi susu legi enak legi. Ah, salah. Kopi ireng karo kopi susu bedane apa? Bedane kopi ireng karo kopi susu. Nek kopi ireng sak gelas ireng kabeh, Mas. Tapi nek kopi susu, irenge mung sithik. Sik, sik. Aku urung nyantol. Kopi ireng karo kopi susu. Iya. Nek kopi ireng, heeh. Wis sak gelas ireng kabeh. Ireng kabeh nek kopi susu, irenge mung sithik, Mas. Oh. Nyenil ngono lho. Sik, kuwi apa? Kopi susu. Kok iso nyenil sithik lho? Lah kan apa kopine ketutan ning gelas ketok nyenil ngono. Oh, susune sing akeh. Piye to sampean? Wah, ora pengalaman. Rusuh kowe. Ora rusuh, Mas. Wong kaya aku ya ngeten iki betake napa menghibur warga masyarakat mriki. Arep ngaturke apa, ndongakne apa, ular-ular apa, ning kene iki arep nyumbang apa ngono lho. Sampeyan iki lancang apa piye? Kok lancang piye to? Sampeyan lancang apa piye? Kok iso lancang iki piye? Wong aku ning kene iki tanggapan ki arep golek kok kok nyumbang. Piye sampeyan iki? Yo, maksude iki Pak Lurah ben piye lho. Ya wis ben ngono ae. Piye to? Desane Winong iki lho kudune ben diapakne ora sah diapak-apakne Mas ya ben ngene ae ben bar bersih dusun iki saya maju disurung eh wis desa disurung gitu nyolane mondol bareng disurung
Nggih, sing penting kekompakan, Mas. Keguyub rukunan. Betul. Ini yang patut dicontoh antara atasan dan bawahan itu harus manunggal. Sing diarani manunggaling kawula Gusti iki antara pejabat dan rakyat menyatu. Tidak ada dusta diantara kita. Misalkan enek dana piro, ayo dicakne kanggo bangun desane. Enek anggaran piro, ayo dicakne kanggo bangun desane. Sing penting kekompakan, keguyub rukunan untuk menjaga persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk Desa Winong. Luar biasa. Hebat. Niki sing ditimbali mriki mboten namung panjenengan. Mboten namung kula. Selain itu, ada artis yang sangat luar biasa. Niki mengke sing ditunggu karo ibu-ibu niku nggih niki. Terus teng pamlete nggih wonten Mbak Mintul barang. Lah niki. Oh, oh. Pripun Bapak Ibu Mbak Mintul minggah sak niki nggih? Nggih. Tulung ibu-ibu pake dicedhaki nggih, tulung. Masa iso pake dicedhaki barange? Lah kok ora dicowedhake rohmu entul terus enek sing obah. Sing obahe maksude semangate ngono lho maksude. Semangate apa wong-wong anggere rohmu entul terus gairah lho. Diaturi minggah panggung sapa jagong ben luwih saya gayeng untuk menghibur warga masyarakat mriki. Oke, siap. Oke. Yuk Mbak Mintul naik di panggung diiringi dengan apalah masuk serah. Nah, perahu layar wae, perahu layar. Yo. Ben gayeng, yuk perahu layar kita los. Luar biasa, biasa di luar. Sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Mbak Mintu. Kita lama tidak berjumpa loh ya. Iya, lama tidak berjumpa sekali. Sudah 1 tahun kayaknya. Wah, ora mung wingi lagi petuk ning pagu ya petuk. Oh, betul ya. Kowe nganggo mic iki ae lho, aja nganggo mic iki. Penak sing iki ya. Mic iki enak sing dicet abang. Mas Akbar semakin hari semakin bersinar. Semakin ganteng ya wong itu. Ya iya to Akbar nek jejer karo aku kan mirip to. Mirip. Yo. Wae aja hahi-hahi wae mbiyen kita apa saiki kita apa taidone ra iku ngono. Ngoten to. Kowe kok ya duwe hubungan privasi dengan Mbak Mintul to. Ada no hubungan privasi antara aku karo Mintul. Tapi ketahi Mbak Mintul orang ngakoni kok. Loh. Kowe aja lain di bibir lain di hati lho. Kowe aja selak karo batinmu lho. Eh jelasno ben warga masyarakat kene roh mbiyen tau duwe hubungan apa. Nuwun sewu Bapak Ibu, kok kula mboten pamer, mboten sombong. Niki kula jelas nih malam hari ini juga Mintul niku sejatine sinten. Weh. Sopo? Sopo? Lah iya kowe iki lho sapa? Wah, ancen lambe wedok. Ya ngapa lambe wedok ya masalah, masalah bagi lo. Halo GM. Weh lah halah rumangsa. Sora gelem macak wedokne lasrine jek ayu aku. Piyo. Masih udah kowe? Halah ngene macak lanang ngene lin masih karo aku ndusel ya. Lepak terus dalane ciut tok. Susuku bareng di ngene-ngene, Pak, aku kriyel. Lanang bareng kok masaku. Ayo Bang, salam sikno. Mbak Mintul sampean salam. Salam kanggo warga masyarakat kene. Oh nggih, iki sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sehat sedaya, Bu, Pak? Sehat. Yo sehat kok dul nek lara yo ning rumah sakit kok goblokmu lho. Heh. Maksud e iki. Kowe apa lagi ero nek goblok? Abang-abang lambe. Oh iya. Wong abang-abang lambe kok. Lanjutkan, Mbak. Lanjutkan. Nggih, niki teng mriki ningali napa to? Lho. Iki bocah piye? Lho nyapa aku tak kok? Ya rene nduk tak dusi sik ya rene. Ngancammu lu medeni wong iso. Iki rene iki dalam rangka bersih desa. Iki ana pagelaran wayang kulit, kulit jeruk. Kulit ya kulit kebo to Mas. Ya kulit kebo. Lah iki masyarakat ki padha mirsani nonton wayang kulit karo nonton awakmu. Berarti awakmu gak ditonton. Loh, aku barang terus kowe Mas Akbar. Ala ngono. Iya no. Ya berarti didongakne. Ya ndonga. Ndonga apa? Tetap doanya semoga warga sini sehat selalu, panjang umur, rezekine kathah. Amin. Sing dereng rabi mugi-mugi ndang angsal jodoh. Amin. Sing sampun rabi mugi-mugi ndang seling.
gak ojo selingkuh ngono lho. Wong weh mek tak omongi kowe ngene lho. Nek masalah omah-omah iku iki rung pengalaman. Syukur weh. Wong omah-omah iku kan mempunyai keluarga. Betul. Keluarga kuwi duwe anak, keluarga kuwi duwe bojo. Leres. Saiki kula takok kali sampean. Takok napa, Mas? Bedane apa sayang anak karo sayang bojo? Kuwi larung ya rung rabi kok. Lho, ya mbok menawa deke iso urun rembug. Sayang anak karo sayang bojo. Ayo padha wae tresnane ora ana dibeda-bedake antara bojo dan anak itu sama. Karena loh, satu kesatuan keluarga. Hmm. Dawa tapi gak masuk blas sampean iki. Pendapat sampean iki gak masuk blas. Apa bedane sayang anak karo sayang ibu? Apa to lho? Lek sayang anak iki wong lanang ya? Iya. Lek sayang ibu ya di apa ya? Di belanja no ibu. Alah, biasa kewajiban itu, kewajiban anak sekolahne mbak ya. Ah, kewajiban kabeh paham sampean, berarti urung paham bedane apa sayang anak karo sayang bojo. Bedane sayang anak karo sayang bojo. Nek sayang anak, anake pas dolanan jelalah kok katoke mlorot, langsung diceluk, "Eh nduk nduk, katoke mlorot lho," terus diunjukne. Oh, wis sayang anak. Sayang anak. Lah nek sayang bojo, Mas? Beda karo sayang anak. Bi lho, sik to. Nek sayang anak mau. Sayang anak, pamane dolan. Anake dolanan kok pluwayon lho jelelah katoke mlorot. Eh nduk nduk nduk, apa ora isin katoke mlorot. Ayo diunjukne sik, diunjukne sik. Serut. Aman. Sayang anak, sayang anak. Nek sayang bojo, beda karo sayang anak. Lho. Lah ya piye? Piye sayang bojo piye? Nek sayang anak lan anake katoke mlorot. Terus diunjukne. Diunjukne. Serut. Serut. Terus nek sayang bojo iki, pamane bojone katoke mlorot. Heeh, bojone terus. Ya wes katanya dilorotnya bisa no. Rumah saku pengalaman wah iso mulane sampean ki ndang rabi, sampean ki ndang rabi ya ngosek mengajar karep. Sampean umure pira? Aku ya 24 no. Umur 24 kok iso trimo dinggo nguyuh tok lho. Eh pantemi lho eh. Iso ngamuk. Iki jane barang konoan apa talang air kowe iki? Yo ngene iki mengajar karir dulu biar mendapatkan memperbanyak pengalaman. Orang itu nikah itu mempercepat rezeki, nikah itu membuka rezeki. Alah kok mesti? Karena ada dalilnya. Dalilnya apa Mas itu? Wong kuwi kudu cepet nikah sebab wong nikah niku mbuka dalan loro. Apa wae? Sing siji dalane rezeki, sing loro dalane barokah bayi piye to kae? Barokah menjebak lho Mas. Ora menjebak, dalane rezeki Mas. Wong nikah niku mesti buka dalane rezeki. Dawuhe Presiden Jancuker, Sujiwo Tejo mengatakan, wong ngina pangeran wong ngenyek Gusti Allah ora usah perlu ngebong masjid, ora usah perlu ngwek-ngwek Al-Qur'an. Sampean mikir sesuk sing arep tak pangan apa kuwi padha karo ngina pangeran sampean. Oh, ora sepele Gusti Allah. Rezeki niku hak rezeki pasti ya. Oh, iya ya. Sing nomor loro barokah. Barokah niku ziyadatul khair minallah. Gak paham sampean. Gak paham. Aku ora paham, Mbak Mintul ora paham nek. Iya ora paham apa neh iki wong agamane riyok. Eh. Mosok Islam tulen nek. Niki nggih ta ziyadatul khair minallah, bertambahnya kebaikan dan ridho dari Allah niku barokah. Oh. Rugi sampean bapak, sampean rugi nek jenakno jeneng Akbar berarti. Loh, ya ora no. Kudune sampean iki patemo. Kok ganteng kok patemo to? Iya, ganteng kok patemo iki lho. Ganteng kok patemo. Mbak Mintul. Mbak Mintul wis ketemu karo Mas Udo purung. Lah nek kalau kalih Mbak Mintul, sayangku. Iya. Cintaku hanya untukmu, walaupun di dunia ini ada wanita selain kamu, kamu tetap yang aku cinta. Beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Lagu. Upomo dirayu Mas, jajal rayu terus. Boleh saya merayu? Pakai gamelan apa musik? Loh, cah modern kok padane. Ya musik no. Ya musik ta. Musik. Paling yo wong ayu paling kuwi paling. Ah, sorry, sorry ye, sorry ye. Musik-musik Pak, C. Pamit aku. Sik. Dipasne sik to. Heh? Dipasne. Pak kaya ngene mondol. Cece sak bro cece. Pamit aku. Dul aku kangen. Wah, iki. Kangen karo sliramu. Hei, jadi pangan kuwi lho. Jaluk apa piye? Hei. Jaluk apa piye? Jaluk. Wis dang terus ne. Mbok gua ora lho. Ora tak simpen ngene.
tak sawang-sawang iya fotomu neng kamarku. Berarti sih sampean simpen ya fotone. Tak simpen dong fotone, malah kayak kartu nikahku kena fotone mbok klentek nang usan. Diganti apa? Doraemon. Tak kira ndas mite. Terus. Ya aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Jawablah sejujurnya sayang. Raga, apa kowe ra krasa tak batin sambil raga ra bakal ilang anu muni anuku. Anu ya apa konotasine anu ki lho apa kono maksudnya anu ki lho apa aku mana pe mengurin lho tapi Sik. Iki apa? Kok jarang iki? Iki sapa? Iki sapa? Ora ro aku kenal aku. Kowe iki sapa? Aku iki Pakno. Lah kok ngerayu mintul? Dek mintul. Pakno kok ngene? Dek mintul. Kaya ngono iki lakonmu. Sampeyan kok mungkret to Pakno? Iki Pakno bar loro tipes. Iki ngono. Iki mang saka omah ya go wedhe dhuwur bareng kademen terus mungkret. Ya ngono to Pakno. Ya yake. Kowe terus ndlogok jaran iki. Iki kok lak sewengi ndlogok. Lah kowe iki lho wis gandengan karo aku malah rayu-rayuan karo konoan. Lah aku mang dirayu le Pakno. Ndlogok jaran iki. Kok ndlogok. Papat pisan. Ndlogok iki aja aja kerep-kerep. Aja kerep-kerep ngono lho. Piye Dek Mindul? Sampe marine arep sapa Pakno? Yeah. Kok sarung saya jebol kabeh kok ngene iki? Anu kena rokok. Ndlogok jaran kok. Lho, Pak ndlogok, ndlogok nek. Ku wis ndlogoke pisan tok. Eh Pakno karaktere ngono. Iya, tapi suarane kurang gede lho, Nok. Oh, gedene. Piye to Dek Mindul? Piye Dek Mindul? Aimu Nok. Lah. Ora gawe aimu Nok. Kok iso? Aimu dhewe. Heeh. Dek Mindul. Kowe iki lho wis dadi wekku kok malah rayu-rayuan karo kenean. Sik, aku kok curiga iki ketoke dudu Pakno iki. Ketoke kok dudu. Ketoke dudu Pakno. Sik, cepetan. Lah, oh Mukidi. Oh, Mukidi. Kowe iki Mukidi, kowe iki dudu Pakno. Kowe iki Mukidi. Pertamane Mukidi terus anu malah Pakno. Lah iya, mbutake. Ngerti aku. Rambut kok. Lah yo rambut. Lah yo dikono. Emang apa krungu? Rambut. Lah dok. Lah dibanter nih. Lho, sik aku kok curiga. Curiganya apa? Nek gundule kaya Mukidi, tapi nek cangkeme kok kaya penyok. Pancen iki raiku kabeh Koko Channel kabeh. Kowe pengen krayu, pengen krayu. Aku gak oleh. Lah pancen Dek Mintul ki nggonku lho kok mbok rayu. Iya ya Pakno. Lancang kowe iki. Glogok jan. Glogok nek. Terus Pakno. Dek Mintul. Dalem. Kamu tahu enggak apa artinya cinta? Asik Pakno, Pakno. Cinta itu manis. Manis itu madu. Madu. Madu itu dari tawon. Tawon itu punya entuk. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entuk? Alah. Bocah potonganmu kaya kura-kura. Penting kan kaya Pakno. Iya. Kok jarang. Iya. Blogok, blogok. Blogok tok. Ya rayune. Dirayu kok nek pancen bener-bener Pakno dirayu. Dirayu, Pakno pinter nyanyi lho Pakno. Pakno pinter nyanyi nembang. Dhuwite akeh. Nyanyi gaya nopo? Pakno dhuwite akeh lho, biasane nek kantongnya akeh lho, iki nek ora dhuwite. Pakno wong mampu e. Lho lha iya. Mampu apa? Mampu golek utangan. Dang rayu. Rayu, musik apa gamelan? Musik apa gamelan? Gamelan. Wah lagi. Wawas sing ngene nganti pamit aku tak tunyu ndas. Heeh. Akep anke pelok kuwi iki Slendro. Oh iya iya. Oh Slendro. Slendro. Slendro, Ba. Eh, apik slentem iso nyuara wedok. Kae. Lawa. Dah. Weh dirayu iki Pak Nok. Weh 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 weh. Eh aja rene ketutupan gamelan, ketutupan gong ngono wae. Ya dirayu. Ya dirayu. Kae pisanane piye, Kae? Mbok.
Sing endi sing apa? Sing endi? Pamit aku. Kudu Sedro. Wah. Iya iya iya. Apa tok ajane? Ndur-ndur. Sing endi? Sing endi? Heeh, Dang, Sedro. Oh, sinam ketho, sinam ketho. Najan wujud. Lah, iso kuwi. Wiwitane. Nah, iya lho. Marai kowe. Ora marai. Ora rapakno. Kok mari delogok ya. Delogok neh. Wiwitane handerek sang peke. Nek pas peke kuwi madhep rono, lah nek pas madhep rene pekok. Terus priya kakung. Priya bagus. Priya jumbleng. Priya bagus. Bagus. Arek marai. Lho ora. Kira aku ora iso diwarai. Yo Pak No. Delogok. Delogok neh. Dalang kok didelogok-delogok. Lah iya. Priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Pak Noi karo cacah kon cek kodam lho tak omongi dhewe kodame komodo. Anu cek kodam kodam 5 Brawijaya apa? Kodam 5 Brawijaya. Yo, terus. Bendera terus kayung yun. Selendang kuning enak suarane kang saking wukir cek yo kaya nonton wong picek roman ya digandeng ngene lho Pak romantis no, banget digandeng nggih nggih Jan Mbak Mintul nggih badhe gua batang nggih sanes iki cetek Mas blogok jaran Logok neh kok batang. Swara kurang permono ning wasis ngungkro. Si. Napa? Napa? Cepet e. Cepet e. Weh. Iya. Ya. Kok tak cek sampean. Terus angungrung marang bendolan angungrung angung kan ora marai yo ora iso meneng ora iso kok jalan yo terus ya dah sulis yo pijer ngincangake alis pancen nggih variatif nggih variatif nggih cengkok ipun kan benten penak raine sing temunyu terus tresno sesidema pripun swante wis apik Pak Noe ra apa ora Pak Noe mesti ora apa-apa masalah ra masalah nembang gak iso sing penting iso apa no iseng penting iso delogok jaran. Ya. Ayo nyanyi Mbak Mintul. Iya. Ayo Dek Mintul. Arep ngaturke apa? Kanggo mekono lho, No. Wis sampeyan ngono ben tengah. Nah, ngono No. Pak No? Apa mungkin ada kata-kata terakhir? Kata-kata terakhir koyo arek bongkok e. Gak maksudnya kanggo warga masyarakat kene lho. Oh, kanggo warga masyarakat. Muga-muga sedaya warga masyarakat mriki sehat wal afiat. Sehat oleh rezeki sing barokah. Amin. Yo, arep nyanyi apa Mbak Mintul? Monggo terselah. Terserah kok terselah. Terselah nyelah untumu kuwi kok. Jare sampean ngejak aku nyanyi, Mang, teko. Apa? Apa? Lagu terbaru apa to sing viral? Viral kok spiral. Apa? Kawin kontrak. Lah kok malah jape aku gak seneng kontrak, seneng kawine. Aku pengen anu kawin asli kok. Ayo apa? Apa? Apa Mas Mondol? Cinta tak terpisahkan. Oke. Oke. Coba diaturke kanggo pembukaan. Yo, cinta tak terpisahkan bersama Pak No tipes. Pak No kawin. Pak No tipes bersama Mbak Mintul. Yo, Mas Riz, garapan sing jos. Ya. Mangga.
Wah, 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 luar biasa. Mas Yudo, Dabu. Akan lebih afdol jika Bapak Kepala Desa okay. diaturi minggah wonten ing pepanggungan. Siap. Niki malah keporo mboten namung Pak Lurah Winong, Pak Lurah-lurah selain Desa Winong nggih kepareng lenggah. Oh, ngaten. Mungkin diaturi minggah. Nggih, Pak Agus Nurwakid sebagai okay. Kepala Desa atau Pak Lurah monggo katuran minggah wonten ing pepanggungan. Heeh. Monggo Pak Agus Nurwakid. Yo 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 cari taloran tene kalapa rama rama Mangga Pak, mangga. Wih, Mas Toto wilujeng rawuh. Nggih. Mas Toto iki, Bang. Nggih. Monggo Bapak Kepala Desa katuran paring. Katuran paring dawuh, Pak Kades. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Para pilenggah ingkang taksih kerso Amir Sani pagelaran wayang kulit ing dalu punika nggih monggo disengkuyung kanthi saestu mugi-mugi ing ngajengipun saged ngrembaka matur sembah nuwun sanget kanthi sumbangsih panjenengan sedaya amin amin pramila ing dalu punika matur sembah nuwun dhateng Mas Akbar, okay. Mas Yudo, okay. Mbak Mintun, okay. Pak No, Pak No, si logo ni tu wau. Okay. Okay. Pramilo, okay. Pangapunten, monggo ing dalu punika mugi-mugi kanthi ngawontenaken adicara bersih dusun. Kedepanipun Desa Winong, Dusun Winong saged ayem tentrem antaranipun perangkat kalih rakyat sageto saling mengingatkan saling mengoreksi keranten perangkat yen boten wonten rakyatipun nggih badhe merangkati nopo gajine perangkat gajine kepala desa nggih rakyat ingkang maringaken leres leres ngendikanipun Mas Dalang nggih senajano Pak tentara Pak polisi kuwi gajine ya sangka masyarakat nggih nggih pramila nak karo masyarakat aja adigang adigung adigung no leres Pak leres matur sembah nuwun monggo Mbak Mindul dipun lanjut panjenengan mboten nembang Pak anu Pak kades-kades sing tesih kepareng lenggah Mbak diaturi tetembangan wonten panggung mengke sareng-sareng nggih Pak Kepala Desa pun dimawon Pak niki dimawon sing rawuh Pak Pak Kepala Desa Durenan wonten Durenan nggih lintunipun wonten acara tayupan wonten desanipun piambak-piambak. Nggih, siap. Monggo badhe request napa? Napa, Pak? Nembang napa, monggo. Nembang napa? Wis nyiap nek Mas Yudo. Kali Mbak Mintul mangke. Luar biasa. Sampun kesupen lho Mas Akbar. Kados pundi? Benjing tanggal 3. Nggih, nggih. Teng Murang. Oh, nggih, nggih, nggih. Batal ta? Batal. Lah nggih. Malah gula eden. Napa Pak? Napa? Ninggal katresnan. Oke. Siap. Ya. Para presiden nggih. Disampingi saya Dek. Dek. Napa? Ya terserah. Ayo, Mbak. Anu
Mbak Enggar, Mbak Enggar yo. Aturan semenang. Nah, ya, Mbak Enggar, Enggar. Disamping ini ninggal katresnan. Sip, sip. Karo Mbak Dwi pisan. Mbak Dwi pisan. Mbak Dwi, Mbak Dwi. Pare dudu janganan kok. Nyambut gawe ora dolanan. Masuk. Ayo. Ninggal katresnan. Yuk bareng-bareng nggih. Nggih, nggih. Yo, dadekne co, ninggal katresnan bersama Bapak Kepala Desa. Ya. Wah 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 rek rek rek. Jampun matur simbah nuwun. Suwun nggih Pak Kades, Pak Kades nggih. Nuwun. Ditutup nih ya Mas Ida. Nggih nggih. Simbah nuwun Pak Lurah. Pak Minul anu dulu ya, duduk dulu. Oh iya. Pak Minul istirahat, istirahat. Nggih. Manjake Mbak-mbak presiden. Nggih. Tak aturi sinten karo Dek Lusi jemeneng bareng. Dek Lusi, Dek Lusi. Yuk, sepotona to? Yuk, jatos, cerot. Ya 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 ya. Hai. Hai. Lulu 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 siapa Mas Ido, Mas Kondor? Oke, lujeng dalu Mbak. Paring asma Mbak Sinten? Kula Sinta. Mbak Sinta. Kula Rama. Lah niku cakil. Kaya anoman. Mbak Sinta saking pundi? Kula saking Nganjuk. Saking Nganjuk tesih wonten bangku pawiyatan tesih sekolah? Nggih, tesih kuliah. Kuliah semester? Semester gangsal. Mendhet napa? Kula jurusanipun bahasa Jawa. Mendhet bahasa Jawa Mas Yudho. Oh, nggih, mendhet bahasa Jawa. Mendhet bahasa Jawa. Ampun konangan nggih nek mendhet-mendhet. Nggih. Mendhet maksud jurusane. Nggih, lha setunggalipun sinten setunggalipun? Nggih, nami kula Lusi. Lusi. Saking? Saking Wonogiri. Nggih, Wonogiri niki dudu Brahman. Mas Lusi tapi dudu Brahman. Iku Brahman. Niki Lusi pedet. Ketemu niku malam iki. Cilik. Ya turi tetembangan apa? Nggih niki wonten pembukaan Podang Kuning, Mas. Podang Kuning. Kala wau para kaneman wonten ngersake kidir sumilir tapi mangke mboten napa-napa. Oke, siap. Iki Podang Kuning rumiyin. Nggih. Digawe sing mau enak nyemek-nyemek kanggo para bapak-bapak bini sepuh sing kepareng lha. Oke. Anu sih dilanggamne. Nggih. Kendangane gonggo mino. Oke, oke. Yuk, monggo. Podang Kuning dados. Yo. Mangga iso aran nengo iso ra krasani luyu rana goleki sing tak sayang. Kan nyawa
mumpung enek diktor. Berataki kepatut pinongko patuladan ya Mas Yudo di garap rege manut rege aku muni suwuk seragenan langsung cek, langsung cek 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 karena apa setelah saya selidiki ternyata stabrata itu adalah barometer dan tolok ukur. Weee. Ya toh Mas No. Iya no. Barometer dan tolok ukur bahkan sejajar dengan kerawitan-kerawitan yang di atasnya. Oh ngaten nggih. Nggih contone kados Pak Anom Suroto ndamel grup Abri. Grup Abri. Abdi. Kaya grup Abdi niku salah setunggal enek sing melok Abri bareng, Pak. Iya. Grup Abdi menika ternyata juga enggak kalah dengan Nasa Brata. Oh, gitu. Gitu. Nek kula selidiki ternyata tesek titisane condong raos, Pak. Asa Brata menika. Asa Brata niku titisane condong raos. Nggih. Contone suwuk seragenan ya. Suwuk seragenan. Langsung nyaut nene langsung nyaut. Kita kompak maksudnya. Kita kompak. Lah niku lak bareng. Lho. Kita kompak mergo bareng. Bareng. Tapi nek jajal dijajal satu persatu urung durung tentu lho nek kompak. Contone piye Mas Ido? Contone wis anu ae demung tok ae. Demung tok. Demung tok pas nggon suwuk sragenan iki mang khusus demung 1 2 3. Ya. Lulus luar biasa. Kompak Mas. Dumoe astabrata tolong ukur titisane. Condong raos. Paling ora ya medun sithik titisane supar lah. Sopo kuwi? Ya gonggonku supar. Saiki genti sing nyaron. Nyaron sing nyaron tulung suwuk yang terakhir tadi 1 2 3. Alhamdulillah kompak. Eh sing bonang kok cengengesan? Sing bonang. Ayo coba sing bonang coba dites suwuk apa seragenan 1 2 3. Ya. Asik. Hebat dan ora rugi karo brewokmu le. Hebat hebat hebat. Bonang hebat. Bonang lolos. Lolos. Nuwun pangapunten kanthi sanget Bapak nggih. Anu nyuwun dipunasta gampangipun damel suk. Nuwun pangapunten nggih. Pas suk terakhir niku Pak nggih pangapunten setunggal kali hatiku. Asik. Penake yo. Luar biasa. Pangapunten sanget nyuwun dipung cepeng menika rebabipun, Dik. Bukan suwe seragenan rebab e? Rebab suwe seragenan. Kudu iso, Mas. Contone. Ayo, Dik, ayo, Dik. Rujuk rebab, rebab. 1 2 3. Ya. Dan lah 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 ngono kacek 50 iki yo nesu. Lah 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 ora apa dimaklumi. Dimaklumi, dimaklumi. Sing dereng napa niki sing dereng? Manut apa? Dical. Nudinga, nudinga. Ping peking kok iso malah dingkluk kowe iki. Nyambut gawe. Nyambut gawe ora dolanan iki. Ayo peking setunggal kalih 3. Ya. Iya. Luar biasa. Luar biasa. Hebat-hebat. Lah niki botol kecap ning cekel napa to, Mas? Lha apa? Botol kecap kok iki meng. Heh, nyimpe kok. Oh, nyimping to. Ya ampun. Iso botol kecap lho. Eh, biasanya nyetir lho, Dek. Nyetir kok nyetir. Luar biasa. Lalas, lalas. Lalas kabeh ya, Mas ya. Nggih, titisane supar. Oke, dilanjut. Lanjut, lanjut. Lanjut. Niku mau terus wonten pamundutan kiter sumilir. Leres. Kiter sumilir berarti anu karo Mbak Mindul jumeneng okay. Memimpin para sinden semua. Betul, betul. Oke. Okay. Sinden semua. All, all, all. Ngerti all perandol. All, all. Karo aku. All itu semua. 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 Oh, alah, berarti
al anakku kaya wis sekolah kabeh. Semua anakku. Kuwi mbah nyolo, foto jane cah kuwi kok gak masuk blas aku karo. Lah ngono. Oli jere kabeh aku. Ayo sama-sama yuk. Kita semlir buat penutup. Kok anakku ol bareng-bareng. Ya. Oke oke oke. Ya, coba kayak apa? Kita semilir gamelan plus musik, monggo. Heeh, ya. Selamat. Yo yo. Oke. Oh yo. Asta brata. Suka. Desindo. Suka pari suka disik meng sempet geger karo Nalendra Mandura Prabu Baladewa wis ora usah di rembuk Kang Baku bengi iki ngaturi apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa yo. Heeh. Sadurunge ngatur kita tembangan Kang Manika Warna. Aku luwih dhisik ngaturke matur nuwun Kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak nuwun inggih. Kunjuk dumateng Bapa Kepala Desa nuwun inggih Pak Agus Nurwakit. Sumrambahipun Bapak Ketua PPD, Bapak Priyono lan Ketua Panitia Pak Swaji lan sedaya panitia bersih dusun ingkang sampun ikut andil atas kesuksesan pagelaran malam hari ini. Oh ngono. Sumrambahing marang sedaya para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Winong Desa Winong Kecamatan Gemarang Kadipaten Madiun. Wah, alhamdulillah, alhamdulillah kelakon sowan rene, Truk. Heeh. Jernyatane yen aku mau nampa dawuh jagongan mau sore, sing kulino ngasto cempurit ana kene iki dudu dalang baen-baen wiwit biyen nganti tekan saiki. Oh ngono. Heeh. Sapa wae sing wis nate ngasto cempurit biyen jaman biyen. Iki pepunden dalang Suwargi. Ki Joko Suwani uga wis nate nyepeng cempurit teng mriki. Wau kula nampi dawuh sonten wau. Terus tahun kepungkur menika pepunden kula saking Karanganyar Pak Anom Dwijo Kangko. Jarene nganti marambah ping telu. Terus iki ganti suasana awake dhewe kang ketiban sampur tinimbalan kinen atur lelipur marang para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Winong. Wah. Ngono ya, Tru. Heeh. Wong ya jernyatane awake dhewe ngrumangsani isih seniman junior. Heeh. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwiane. Heeh. Ning ya rekake klungsu-klungsu melu udu, melu gayangke kahanan, ngregengke swasana. Betek-beteke ngalap berkahe para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Winong. Heeh. Alhamdulillah. Wiwit jam 09.30 nganti jam 02.22 menit manut jamku. Diparingi lancar ora ana halangan sawiji apa anggone awake dhewe paring lelipur ana ing dusun Winong. Weh, tobat. Ngaturaken panuwun. Klungsu-klungsu melu udu. Muga-muga keluarga besar ingkang lenggah ana ing dusun Winong muga-muga pinaringan teguh yuwono ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin ya Mas Petro. Amin gong. Sing disesuwun pancen kaya mangkono. Kaya sing tak aturke ana ing saben-saben setiap pentas adicara wayangan kaya ngene iki sing diuntungkan ora mung senimane. Bener Truk? Heeh. Sing golek duit pirang-pirang, ya ta? Ora mung ngemongake dalang mesin biyen pengorawit ning sound system. Heeh. Ya melu kecipratan rejeki. Heeh. Terus tak tero panggung. Heeh. Ya melu kecipratan rejeki ana ing bersih dusun. Iya. Ora mung kuwi, kaya tukang parkir, to bakul,
Eh, jan tukang parkir iki yo menak. Menak. Mong golek rafia pirang meter wis dadi duit. Lah yo ora lali kanca-kanca bakul sing uga ikut mengais rejeki ana ing bersih dusun utawa sedekah bumi. Heeh. Wah jan, mau wiwit mau sore bakul tumplek blek. Nganti dalan ora mot ning para panitia ana ing winong wis cokat cakut terengginas trampil anggone ngurmati para pelaku seni. Nyatane awake dhewe mau lagi sowan ana ing kene. Wah, gerubake dalange wis diarahke karo para-para panitia ngaturaken panuwun. Ah, ayo menyelam sambil minum air jernyatane geguyonan, heeh, sinambi tetembangan. Uga salam sapa-sapa kanggo para pamirsa ingkang masih setia menonton ana ing channel Asta Brata Media. Lha ngono to, dirambai kabeh, ana sing seneng lakon, ana sing seneng lagon, ana sing seneng lucon, kabeh kudu keserambah. Ternyatane pagelaran wayang ya pagelaran sing komplek ya, Tru. Pagelaran sing komplek. Apa-apa jaman saiki wis kamot ning wayang. Iya. Campur sari masuk, toprakan yo masuk kadangkala. Heeh. Dandu tayub. Oh iya. Wah, kabeh mlebu ning panggung wayang. Iya. Mula kuwi, Gong. Awake dhewe dadi pelaku seni kari piye anggone meng kemas ya to sajian seni kang sarta kabudayan. Godhong telo wae bisa gawe lega, kenapa sesamaning manungsa ora bisa gawe lega? Hah. Matur nuwun yo alam-alaman. Mas Heru. Ya. Wilujeng injing. Selamat pagi. Ya. Masih sehat suaranya masih utuh ya. Alhamdulillah. Nggih, amin. Sing disuwun yo ngono. Enggak boleh ngalem. Wow. Soale kan kalau semangat kan yo lancar terus toh. Iya, iki lho pesane Mbah Wo iki lho. Ya. Bowo Mas. Bowo Mas. Bowo apa ini? Apa jenenge tawang ya kena. Apa sembarang manut pun saikhlas panjenengan. Cih. Mending ku ngelereni kanca-kanca pengerawit. Apa nyoto? Masa bulu-bulu apa nyoto? Kata ini biye. Yen eng tamang ono lintang cahayu aku nganteni marang mega ing ang koso sun takon wa izin rada akeh iki, Tru. Yo enek penyimping izin. Mau sing ngenteni pektor rancate lho, ter nyimping mak gedubrak wong apa mong. Lagi awitan mong. Lah yo aku samar lho nek jumuk wayang ora giduk tangane. Lanjut. Janji janji kuele
kaya garing gejen. Sumadut rasing tias ing so Icin iki. Heeh. Ibrahe ra semangat arene Sri. Ra semangat. Lho, ning ngono gantine lho, sapa kuwi? Ibrahe iki. Sapa? Malaikat. Ngirim banyune yo es iki. Sapa? Ya malaikat iki. Piye, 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 Mas? Lho iki lho es telung botol iki dilan. Lho piye mesak gawane kono? Iya, didungani iki kene-kene. Wah, njo benmu ben lancar selamat. Bolone Mas Tiar niku. Ya. Lanjut. Nimas ingsun merasapa sinaksana papat bintang tamune sapa Mas Gedeng? Mas Glitik. Mas Tutup. Ini kanca-kanca pengrawit iki karo sinden iki kudu mulai anu. Nek Mas Glitik piye karaktere? Mas Yudo piye karaktere? Nah, aku nek ora miyo mah. Wah, gagune raimu kok. Anu niki anu ya, monitor tiangnya. Loh, napa nggih? Ya, WA saya suruh mampir katanya. Oh iya ya cedak ya, ada saratan gitu. Halo Mas Meo. Halo. Apakah mendengar suaraku? Cari Mas Irman. Mas Irman nyurahin sentun. Ya, lanjut. Tangis ing pias ngenteni pa dang ra Jero, anu sing wau request sing jering katur napa nggih sing wau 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 anu mister anu menten menten nggih mengke katur menten itu menten wedokan terus napa mlebon sudah tadi oh sampun wis kare sampun nggih nggih pun nggih sapa ya anu nek ngono sing dan sab data anu sih Mbak Yayi Mbak Yayi apa Mbak Lucy sih sing jarang ketemu dimanfaatkan dimaksimalkan iya Mbak Lucy ya, Mbak Lucy ya, diajar ya, Mbak Lucy ya, Mbak Lucy, teruk, cumaneng Mbak, cumaneng sih, Mbak, yuk, meluruskan urat-urat saraf. Bungunya pelok kok itu. Ben, tak tok nih, wong bungune pelok iso malik selidrunah itu. Ayo kelangan ngeng no si nembang. Ini kini gue gak gede bahtar kun sing geder. Wilu jeng jeng, Mbak Lucy. Iya, wilu jeng jeng. Alhamdulillah. Wau, rawu jam itu tau wau? Wau jam 8. Oke. Lep maca itu mudi wau? Ntar mobil. Wah, iso. Langsung ting mobil nih. Oke. Saking Wonogiri sukses. Nggih. Wonogiri ini pun pundi Mbak Lucy? Ngadirojo. Ngadirojo nek kalih Manyaran tebih nggih. Nggih tebih to Mas, arah yo beda. Kula nggih dereng nate lho Mbak teng Wonogiri. Oh, dereng nate. Blas dereng nate teng Wonogiri. Ini mana satu sok wileren. Mbak Lucy bijing pintas semua mboten? Mboten. Mboten nggih. Lah pripun Mas? Mboten namung tanglet mawon.
Lah. Ya Neng Tawang siap ya, Mbak? Nggih. Nggih. Ya. Ya, buka celuk monggo Mbak Lucy ya Neng Tawang. Ya. Menawi makanan khas Wonogiri ini napa? Tiwul, Mas. Wah, ra iki. Napa purun jenengan? Lho seneng, Mbak. Oh, seneng. Nggih, wingi kula bibar pentas nang Blitar nggih, suguhane tiwul. Wah, enak, Mbak. Nek tiwul iku remen kula. Estu, tenan. Nek tiwul iku gandengane lawuhe napa? Kalih tempe. Oh, terus sayure mboten jeneng sayure. Sayure napa ya, Mas? Sak-sake, Mas. Apa-apa masuk. Oh, berarti sampean nggih sithik-sithik nggih saged masak nggih, Mbak. Gak sakit goreng dok juga. Landak ya kak. Gak sakit toh mas. Sakit gih, mami. Oh, biasanya jangan apa? Alah gini, ngerat masak-masakan nih. Ora, pun lanjut mawon mbak. Ora, lanjut. Gua tak nih cah-cah ya, gak beres. Iya. Iya. Katur para pamirsa ingkang memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Lek-lek nganti rakatan wonten ing Dusun Winong, Desa Winong, Kecamatan Gumarang, Kabupaten Madiun. Mugi saged dados jambi saya lan karenan ing penggalih. Yen ing Tawang ana lintang katur panjenengan sami bersama Mbak Lucy. Nggih. Wonogiri niku kabupaten apa kota, Mbak? Kabupaten to ya, Mas. Kabupaten nggih. Tapi ketoke Wonogiri niku kuwatah anu nggih, Mbak. Napa niku daerah sing hutane ngoten lho, alase. Ya, soalé akeh gunung dan hutan-hutan. Nggih. Tapi daleme sampean nak mboten kelebet gunung to. Mboten, tesih kota. Oh, lho jare kadipaten kok kabupaten, kota apa kabupaten? Maksudnya Kabupaten Wonogiri lah, ngonan kuwi jek tedak dalan gede. Oh, gitu. Ora pelosok. Oh, ya, siap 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 siap. Cek. Nek karo alun-alun cedak nggih. Apa arep mampir to, Mas? Mboten, kula niku nak dereng nate teng Wonogiri. Oh, dereng. Oh, enggak. Maksudnya nek kalih alun-alun mboten tebe. Oh, napa dipayokne mereka? Sayuane boyo tirase. Ya, lanjut dintake. Yene luar biasa. Sip. Aku ya. Ning komen-komenan TikTok ya nek geleng abri genit. Seneng ngene-ngene. Yo ben, yo ben. Bagas netizen. Jadi Pak Menuhara kudratnya tak apa no. Lah iya apa nih. Yo minangani Pak Mundut. Napa niku mau Mas Heru? Mentem wedoan. Monggo jumeneng Mas Heru. Disepoti napa mboten nyone Mas Heru jumeneng. Oke, yo sepoti Mas Heru. Gempa bumi ya. Anu Mas. Cacah nawe sarah-sarah sen kabeh sesuk rasa dijak ya. Lah arep nyindeni sapa? Sesuk rasa melok padan. Lah sesuk prai kok. Mosok sesuk prai.
jadwalnya jadi kan yang TMII ke di Jakarta. Boleh apa? Halo mas. Halo. Ini kalau di sini itu seperti jenengan di ngluyu. Maksudnya? Jenengan apa ngluyu kan mulai neng kandang mengketo. Oh nggih. Lalu kalau di sini tuh ya seperti itu. Oh kok sakit mas? Winong itu alhamdulillah bertahun-tahun saya mencari rezeki di sini. Oh. Jadi, menjadi apa? Menjadi anu adol penyanyi. Oh anu itu ya dangdut itu ya. Iya dangdut di sini. Winong lebune winong kene. Iya di sini mas. Jadi gosong wis kene tak jajah kabeh. Dangdut niku. Yo. Elektron dangdut luar biasa. Mas Heri ngabei kok. Jadi sik man. Kanak dangdute berarti dina 2 juta iso nak saiki adol wong wis gak patek. Lab trimming lho. Ora, lu maksudnya adol karya lo Mas. Betul. So, itu kita menjual seorang itu maksudnya oh, menjual kebisanya, skill. Iya toh, ngeto Mas. Iya, pikirane Deni wis teko ndi-ndi. Pengen nempil badan ini. Saya tak kau saya musisi ni apa tak wujud ni. An duduk. Jadi kengah singo pakai duduk baik. Singo apa wujud baik. Ya sok berarti musisi jaluk jika ni kelambi diri wujud ni kode. Khusus jaluk bedok mah di padanya mengenali. Saya sok satu orang kain. Ya. Lore ya. Yap. Ya kayak okay. Singi lo semacam sing abang wingi lo. Ape? Sinta. Ayo. Ape? Salah rak belum senggak bedas. Ada mengowoh ayo. Saurono sih nurah terima nih aku. Aduh. Sesuk prei konco-konco ini prei yuk judul. Sesuk jamu lo sih. Paya prei yuk. Soalnya. Maksud toh? Loh, sih nyang campur sari. Yo. Aman lo. Mas David. Aku gula kegiatan apa man bae? Udah toh. Ini jadi sama enak customer. Oh iya, sesok nopo loro ya aku. Jadi endorse je. Wah, sampo karo odol sesok. Pasiennya oke ha mas jadi. Gak mas nak ki bayangan rame patek antak sudo si dino pisan. Oh iya. Apa mas ini? Pasien. Oh pasien. Dokter niku mas Iru. Iya tau yuk kesehatan ya. Anu tabib. Yo, nganggural boten. Yo pakai dong, enggak komplit. Biar Sinta biar jerit deh. Bupar dereng nyang nih niki wau nggih. Tanggal 4. Nggih, Bupar niki wau nampa putu. Oh nggih. Lahire wingi to, Dik? Nggih, kalau wingi. Sip. Lulu. Eh banyak yang tanya, Bupar di mana? Bupar di mana? Bupar nampa cucu. Anu mas ini sing katuran nggani tas sekatan. Oh leres, justru penonton yang ini ki justru inti nih penonton. Sugeng injing. Sari nih penonton yang terus Pak Sipan nih ngaten. Mugi sehat sedoyo. Amin. Ya. Pasti lenggah nang mriki nggih. Amin. Ayo master sak pira mas? Anu mendemi doan mas. Iya. Dur. Yo tres kuat aku. Iya mas Heru, wong emang bis vitamin kok bisa jari nanti toh mulai jari apa ini pengebasi deh ini loh Mbak Sip iya nak aku jaluk dikawin ke kira-kira siapa? Coba. Nah kriterianya sama sing piye to? Nah, bila. Sing piye? Saya tak kenang ini. Sing.
Sing bondol, sing rambutnya dawa apa piye? Bondolnya piye toh? Rambut cital ini gitu. Usum Mas, iki rambut rambut cak mene ngono ya Mas. Mau ngono piye toh? Kesalah wong kok kaya salah. Apa man yang penting? Jalan sing penting oh no nyawani tiar ibra ya ayo coba yuk panjaknya yuk. Yuk. Eh, anu Rizal kok tiar? Iya. Ayo Zal. Kuli gitu, wes mandem beto. Aduh sih mbak raiso turu. Awan pengen, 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 pengen nombok aku tak nyambut gar. Alhamdulillah. Yuk terakhir aku pengen Pak Yayi, Pak Yayi yo. Cemeneng yo. Seperti ca, seperti ca, seperti ca. Hey. Hey. Yayi, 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 Yayi. Selamat pagi Mbak Yayi. Yeay, lucen, enjang. Siap. Yo, mardika wae Mbak. Sing sigrak nggo penutup ning goro-goro napa monggo. Napa? Monggo. Nggih nyuwune napa ngoten mawon. Musik ya, musik ya. Sing musik ya. Nggih monggo. Apa? Monggo sing urung katur, lamunan, lamunan. Monggo. Oke, lamunan. Ya. Yeah. Ya Mas Tris. Lamunan kanggo penutup ning gara-gara iki uga ana sing saka salam saka Beijing, Cina. Wah, deh, luar biasa. Sip. Oh, saya Yao Quan. Mati aku. Ni Hao Cina. Iku Mandarin apa Cina? Nggih Mandarin iku nggih Cina. Oh, padha ya. Wes ramudeng. Goblok kowe. Anu. Iya. Oh, Aini. Oh, Aini, oh, Bu Aini. Apa Ibu? Oh, ini wo, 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 becik ketitik Allah ketara. Wo, ini Ben monggo. Yo, lamunan bersama Mbak Yayi Galuh. Yo, selindru selindru. Ya. Keripik gedang, keripik telo, sithik edang waton rata. Heeh. Semar bangun desa tutukne Mas Garing Dik Bagong. Ya terus. Ha-ha.